Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining. Apa cah? Dinoki kan malam perpekan toh. Oke, ceritanya golek kembang. Kini arep taman kota nek mau wis neng pasar anyar. 20.000 untuk sak crit. Terayu malam perpekan. Ndak tekok kok malah. Iki jadi wake cah jejer-jejer ngono ning ngarepan iki. Oke. Kowe karek milih. Tadi wis oleh tahune gawe sayur sesuk. Besok rencana arep tepo kopi ge tepo. Plastik iki wae rasa digojok. Tapi protolan. Iya. Ngene buke cek piringe pira? Iya, biasa ya sama. Mbih mungguhna wis sing akeh 50 ngono. Iya ta. Wingi sak pira? Ya Allah. 20. Lecah mau oleh tahu dong ada. Wis sesuk di sayur dilontongno ya dong. Mbok masak apa wong biasane iki apa jenenge? Biasane lho apa? Sejarah ning gone wong-wong ni wis dikon maem ya sing bakso ya sing ngalah mbah sembarang kalir. Fotone sik. Kita lihat ke sana dulu. Nek kae khusus anu cah. Aku kan karo mae pandane wis duwe. Kembange nongo ya duwe. Minyak ya duwe. Sing arek golek abangan tok ngono lho. Jane mawar ya duwe tapi gak kembang. Gitu sayang. Merah tok berapa Pak sing dinik-nik we? Ah. 40. Apa nih? Sak pira? Tadi sak pira? Yo lumayan. Ndang. Kula nek. Pulau Ewu tenan. Jeren. Mengagetkanku sendiri. Sing neng piring ya? Gak. Sak pira ya?
aku berterima kasih sama Mbak Vina ya kan. Dek wingi aku diantar bingkisan sama THR, alhamdulillah dapat kecipratan. Pokoknya selalu bersyukur. Mas yo aku cuk wong Kenongorjo tapi aku ditampa apik karo keluarga Kenongorjo, matur suwun pokoke. Kemarin diantar golongane Mas PI ketoke. Soalnya aku keadaan pas gak di rumah. Di kelengku anu banyak terus diwehno apa selawe loro jadi ndek iki gak sempet ketemu cah sing nemoni adikku wingi aku yo pas metu golekno klambi jadi gak ketemu gak petok pokoknya aku matur suwun lewat kene Tot Nendoro ayo hah? Ki di depan taman kota cah ya mau neng ngarepe pasar anyar yo enek tapi cuma 4 orang nek gak 3 meng lali ya 4 nek gak 5 yo jajar-jajar ngono mau orang ketemu golek kembang akeh cah dulure sing maksudnya sing wis meninggal jadi golek abangan akeh dua tempat kuburane satu tempat akeh wonge kok dirajangno anu dhewe pandan dhewe apa minyake ya duwe ning omah itu ondokan wis 25 aja. Wahyu sapa? Hah? Nyapa? Gak, aku rono mbora kok. Ditok ae.
bocah nambahi sitok wae. Ngundang diirisno pandan. Anune tak telepono ya kontak. Iki lho Bu. Pasar pasar baru Bu. Pasar baru. Yang boten aku lihat itu. Terus ayo Yuk. Kono yo. Mulai. Mulai. Tak tutup dulu vlognya, nanti lanjut di rumah. Aku harap tak duduhi bingkisan oleh-oleh dari Mbak Vina sama arep gawe kue kering cah. Jadi tadi ae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.